Awit saking panuwunipun kadang panitia sono adicara kirap budaya merti padukuhan wonten ing padukuhan Kaliduren ugi boten supe kita aturaken agung matur nuwun dumateng kadang-kadang kita sponsor ingkang sampun paring pambiyantu dumateng kita sedaya warga wonten ing padukuhan Kaliduren nenenjih saking Astra Wates lan ugi Mas Sataur Abadi Sleman Bakpia Pojok Yogyakarta Kopi Puncak Toko Tunggal Bakso Iksan Tempeku Kedung Gupit menika juraganipun Mas Yoyo pundi nggih piyantune. Oke, teng mriko nggih. Matur nuwun. Lan ugi Hokya Chicken warunge Mbak Ria Bendo. Pundi niki juragane Mbak Ria Bendo. Oke, menika piyantunipun. Ugi keluarga besar RT 07 Kaliduren Kebonarjo. Lan boten supe ugi sedaya warga masyarakat padukuhan Kaliduren langsung Bapak Ibu para donatur sedayanipun. Boten supe dipun sengkuyung kalian Rengganis Sound System ingkang dipun prakarsai panjenenganipun Kang Mas kula. Terus sapa Mas jenenge? Nggih, Bapak Ibu pamirsa pamirsa ing semangke sugeng mirsani kiprahipun Bapak Putri Sekar Kinanti saking Segoro Kidul. Kok Segoro Kidul? Bantul Kidul. Bantul Kidul. Oh, bener ta, Mbak? Oh, bener kok Mas. Oh, bener Mas. Lalu kita aturaken matur nuwun dumateng kadang-kadang kita YouTuber Indonesia ingkang sampun nyengkuyung wonten ing wekdal dalu menika. Tepuk tangan untuk YouTuber kita. Iya. Terima kasih. Nggih sewu menika kula seragame rada beda mergo niku dituntun kalau Mas Klik Toples kowe kudu maju ngoten nika. Nyuwun sewu nggih Mas Arga, Mbak Linda lan kadang-kadang kita sedaya wonten ing wekdal dalu menika. Matur nuwun dumateng kadang-kadang kita Kipli Lombok menika nggih. Lan ugi monggo dhateng Bapak Ibu pamirsa pamirsa menika stan-stan ingkang wonten ing wingking sampun dipun larisi nggih. Menika harga murah meriah ingkang sampun napa nggih kasediaaken nggih wonten ing wingking menika. Lan matur nuwun sepeda malih dhateng kadang-kadang kita YouTuber Indonesia ingkang sampun kersa paring panyengkuyung wonten ing wekdal dalu menika. Boten supe ugi dumateng kadang-kadang kita Sekar Kinanti Bantul Selatan. Sekar Kinanti. Andraing Kang Puspik Toro kasih liring Sambirono
kadung kongas kandanyo mawe raras renande trio laras bola sambat ayo toh yuk sekarang ini Bantul Selatan Sekar Kinanti yuk kumalareng laras bola sabata tuko padalara ore-ore kabut ayam sawi masa meto arso morwakati sadaya siyoko Yuk, ayo kau. Sekar Kumala wasit yang ada di kanan. Yuk. Yuk. Oyo. Yuk. Seru.
ayo so. Ayo. Ya oh ya. Ya oh ya. Oh ya. Ayo. Sekar Kumala memang untuk Anda. Ayo. Iya. Oh ya. Sekar Kumala Wasik Sekar Kinantiyo. Oh ya. Solo. Kita sowan son babagyo pambukan ning margian hang laluri kabudayan atur salam nuju prono kita sowan asup babagyo pambukan ning pahargian ang lestari kabudayan indung kepala indung hujan diotik isine mandung anak siapa pakai kerudung kata maliri kaki
sandung lurik olane sowo asik cilik kudu kowo anak lirik sing kira-kira sing pilih sepule rondo. Sekarang ini nanti, isih kurang apa kowe bali karo sing wingi sing jaremu ngelarake gelane salah tolong iki hati aja ngomong cacat-cacahi isih ora nyangka kowe bali karo sing wingi sing jaremu ngarane ayo sang sekarang ngomong ayo yuk lore olane sawo lore olane sawo kasih cilik putus kowo kong wilik sing kira-kira Surabaya berupa Surabaya berupa yuk oh ya hujan di otik di sini mantuk
Sumalik putih bujang mane orang luyuro sing duwe bojo ra tau terus kok durung oke nono bagi sekoro nyawang pantes yen karo kowe tak enten lepas sirodo aku sumalik putih ujang maneh orang luyuro sing duwe bojo ra tau mulih mana mau kemana dari Jepang ke Filipina kalau boleh aku bertanya yang rambut panjang siapa namanya kali kena dipendung jajaono atus sing donya pedhot ing tali bisa disambung pedhot katresnan ketok ning ngono yo Bantul Selatan Sekar Kumala Kesenangan Jose Ya yus koyo selong ya koyo no Sekar Kumala yuk. Yuk. Sekarang nanti putar. Yo.
ojo citrake janji yen pancen tresno sejati alo osik kalau kae jati lati alo osik lo alo osik sekar sinanti iku aku yuk ya warungnya dibuka ditoto sendok cangkire panas gabung-gabung nyamlang tenan wedang rontene manis benar pelayane sentelan potong sing pilire kok ora rumangsa semani sindene gawe tentrem atiku semani bakule gawe kangen atiku ramah manis-manis balayane sentelan potong sing pilire kok ora rumangsa semati bakule gawe sesek matiku semati bakule gawe kangen atiku yo lo lo on yo ya yo Sekar Kirati yo solo Artikan
Asik. Anita. Dos. Lo. Iya. Hao hao. Lo. Hao he he. Lo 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 lo. Oh hao. Oh hao. Oh hao. Iya. Maka bineka. Ekolane yo, layangane yo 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 lo ya ya lo ya ya lo yo oh yo sekali nanti. Babul, babul. Wagi kliwon kedruk amul. Yuk. Barang. Hei, yuk. Ayo son, yo. Awas, Linda. Jangan membayar. Yo.
lolo, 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 ya nghe on, Ayo sok, wakil yon grup. Ayo bol. Sekarang nanti Bantul Selatan. Carane
Yoloko Kala Tronggo Budhaling Roadya Kala Katon Maesa Lelungan Candra Niro Kakang kandhane kang sekara katung lawan kembang terus kalipun arep winor lan koyot-koyotan Sakti kusuma mangambar aromur musik duka gumelun Sinawa angger mega lan mega pratara Yoloko Kodronggo Budhaling Roadya Kala Katon Maesa Lelungan Ya punika Candra Niro Sirap ilang hek awit manusia konco paring Gusti kang Maha Agung Yukang manungsa kang saderma nglampahi uga eling kosong ya punika nglawan Gusti-gustimu Awas yo Oh,